bagian kene to. Sing ngendi? Sing ngendi, Cin? Dodoe lho. Kurang ajar dodo yuk. Antil lho wedo. Kamerawan kok arep suwe-suwe arep. Masa di zoom sing nggon bagian kene to. Sing ngendi? Sing ngendi, Cin? Hah? Kok kurang ajar? Di zoom. Atuna. Wah. Ngapa? Ngapa? Hah? Ora di zoom wis. Walah. Sentimen lho sing. Oh, sentimen dodo iki. Iki dipateni wae sing iki. Wong-wonge wae sing dipateni. Oh, aja. Lagi golep wonge. Ayo, Langsung kan? Mah. Oh. Oh biasa. Kok langsung. Wejan. Ari Zai ratae. Langsung Pak, emoh. Waduh. Nggih pun tak adus. Wah. Tekan adus barang. Ayo. Aku sik ya, Mbak. Heeh. Aku sik. Biar urip to. Ora, aku sik wae. Aku sik to. Wis ngene wae aku sik. Tuh. Suaramu maju Mas To. Jenenge Toto. Iki wis mundur ya, Zai. Wis mentok iki lho, Mas. Kon piye meneh? Nutupi ya. Ketutupane aku. Ha ta. Raiku ketutupan ora dah. Sendene lho, Mas, sik maju. Aku nek ora mundur ora ketok iki. Dikira dalange lunga. Ha iya. Delik ya, Pak. Delik. Ha iya ora ketok. Tembange apa? Piye, Pak? Nglang. Pak, Mbak, napa? Piye, Pak? Wis meneng kowe wae. Acah kulino kemayu ya ngono kuwi. Padahal aku telake anu lho. Pak, krunguku ya, Pak kok. Ya sekarang mulai sing penting aku, Pak. Pengen ngendi jal. Kok kon mundur wae. Ngisru-ngisrui lho iki, Pak. Le nyoteng kidul tembok kono. Kuwi padha ae sing kono ya padha ae ngerti di zoom ya kono diketokke. Mula kok nek muni wayang Srimen kok le teko setengah papat. Masang kamera tok kon. Junjung ngene. Wah, kurang pas ki engko junjung ngene. Oh, trembenipun. Siki mengari donga dinunga. Heeh. Apa ya pancen wayang Srimen itu mengubah segalanya? Ya, tegese piye? Apa ya arep pementasan wayang iki esuk ya arep ngene iki terus? 2 jam terus ngene iki. Weh, la dalah. Heeh. Oh, wila dalah piye? Wah, ya ora apa-apa terus ya. Kabeh iki manut karo kodrat. Heeh, mbok menawa pancen dikodrati kaya ngene ya wis ora dadi masalah wis. Heeh, wis pokoke ade manut karo kahanan wae. Ya. Ning sing tanggap swasana. Heeh. Aku jane arep gawe ponokawan sing nganggo masker. Wah iya, men ketok tertib. Engko ora men ketok matane tok mlirik-mlirik. Angel dibedhek. Ha iya. Yo reng tetembangan sing dene wis sumadya, para wira pradonga ya wis sumadya. Ayo, pokoke seneng-seneng, suka-suka parisuka. Wayang Srimen iki iso nglipur ati kok, Tru. Heeh. Jroning ati sing gundah gulana, awak dhewe mesti mikir piye carane nyambut gawe diparingi dalan. Heeh. Kanthi wayang Srimen iki ade wajib ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya. Dasare diparingi channel ya wis akeh subscribe, akeh sing nonton mula ya iso dipresani karo piyai akeh pendak streaming ngene iki mesti eneng 10.000 wong. Kadang-kadang luwih nganti 13.000, 12.000. Mengko wis rampung wae isih dipadha ditonton nganti atusan ewu iki tegese awak dhewe iso gawe seneng atine wong akeh. Heeh. Gawe seneng penggali wong akeh
Engko wong akeh iki padha ndongake karo awake dhewe nek ndongake wong akeh kuwi Gusti paring ijabah. Iya. Anjen yo ngono yo, Reng. Heeh. Mula dhewe wajib wis. Ora mung pojak wajib. Wajib ki saiki mung sithik-sithik. Ora nganti nyepuluh e. Engko nek mung tak setom ngomong wae kaya wayang penerangan. Seneni ro bang. Ah iya no. Ah iya. Tembang yo. Heeh. Wah sindene jan rombongan gemuk-gemuk. Ah iya. Sing dipilih ya pancen ya. Ayo, saiki ngene to. Heeh. Biyen awak dhewe taun 2010, ana 2009 ngono ae. Sindene isih do sekolah-sekolah ketok cilik-cilik. Ah iya. Saiki ngrasake saya tuwa iki saya ketok. Saiki aku ya wis saya tuwa, sindene ya saya tuwa, saya ora karu-karuan wis. Ha iya. Ya wis ora apa-apa kanang ya ngene iki terus ketok banget jaman nek dhewe nonton wayang dalange sepuh terus sindene lemu-lemu ngono ya akeh to, Gong. Akeh mula ade esuk bakal ngalami. Ha iya. Wis mulai detik-detik ngalami. Ha iya. Ora apa-apa. Pengrawit ya ngono sesuk. Heeh. Sesuk nek dijak sesek wis memeng kae. Sing ngendam, ayo ngenteni ngoyak apa? Ayo ngono kuwi bakale. Ning ya nek arep mengejar kreativitas ya kudu mentala. Ayo. Kira-kira sing tuwa cutati. Ayo. Ganti sing cilik-cilik. Ayo. Ora apa-apa, Gong, wis manut karo. Sesuk iki bakale ade ya ora bakal kaya ngene terus. Roda itu berputar. Nek mandek nek dihandrem kuwi senengane ngayal banget lho. Roda iki berputar. Sesuk bakale ya sapa ngerti eneng sing ya terus dadi monjo utawa ditresnani piyake. Terus sak dimulai medun alon-alon. Aku nek medun cepet e. Ha iya. Ora usah alon-alon. Nembang. Ya. Karo nilai HP. Mbok menawa ana sing nyuwun tetembangan. Kosong. Ya. Ya ora apa-apa arang ngono ya kadang kala gayeng kadang kala kosong. Ora masalah, sing penting iso pentas wayang Ciliman iki senenge ra jamak-jamak. Ya. Ana sapa wae, Tru? Mbak Orisa, Tatin, Ayu, Neti, Wahyu. Wah, iki jan ora ana sing cilik iki. Heeh. XXL. Heeh. Lemu-lemu kabeh. Sapa sing arep tok suwuni, Reng? Ya ngaturke sing klasik dhisik, Tru. Ya. Mbak Ayu Purwalestari nyuwun apa? Suwe banget ora metu mijil ketoprak. Wah iki enak. Pelok ya, pelok. Neno. Wah gironge ya komplit. Wambenge iki komplit tenan iki. Ora ana sing anu blas pengempul loro embang iki terus. Ah iya. Sing siji kon ngempul siji madai balok. Ah iya. Kempul isih aku sibuk iki. Tak golek tambahan. Kae balok ro criping. Ha iya. Wis ora apa-apa. Pokoke endi sing penting halal. Ha iya. Ora masalah pokoke. Tresnani. Heeh. Yo. Monggo Mbak Ayu. Nen. Heeh. Pengendang jaiponge mangkat loro. Ha iya. Mbok ngene wae sesuk nek Heru mangkat. Heeh. Denko sing mangkat sikile tok. Mangsamu ya bone dipitili sono wae. Wong kok senengane ora. Oh. Neno.
Ya. Nganggo lanang. Rasa nganggo lanang. Ngundang malah bingung. Kalongking kowe bingung kok. Ya wis ben to, Gong. Kalongking ki arang-arang tok unekke kok. Ngono waton iso muni terus waton dawuh. Ha kene iki ora siap. Aku iki rene persiapan ora. Lho, maksude iki dadi wiyaga iki siap ora ngono lho. Mesti kalah nek karo kowe iki nek omong. Sangu catetan. Dadi wiyaga kok mung arep crita. Wong wani nabuh wis kok ngomong aku tekan kono sangu buku ngono kira-kira Pak Dalang nyuwun gendeng sing angel kari buka buku. Ah ora nek kanca-kanca ki teko kono ketemu kae gojek terus bar kuwi madang terus nabuh terus guyu. Kaya wong dolan wae. Ya, engko sangu buku ya tok seneni. Kaya wiyaga eceran. Nah, sangu buku. Wiyaga kuwi wis memori nang kepala kabeh. Pipa banyu aja gawe gatel entuk dene ledeng. Tenjang lho, Truk kowe. Nah, wala saka sapa, Truk? Saweran sak yuta. Heeh. Saka sobat ngebyar. Waduh, sapa ya iki ora gelem di jeluk asmane, nyuwun tembang sing gayeng mawi jaipong sing nyekar Mbak Neti. Wah iki. Kandel ora, saiki wis mulai ana penggemare kok Neti gara-gara tak telepon mau. Dadi wong ki ngene lho jenenge, sing jeneng wong ki nek arep gayuh apa jenenge iki? Gayuh kabagyan utawa gayuh fans baru ki ya totalitas ngono. Nek nembang ya totalitas tenan. Netis mulai totalitas, jogetis mulai kendel nganggo gerakan telepon barang. Mula mboko siji saiki wis wani do nyawer sak yuta. Iya. Nek ora wong seneng tenan tangel lho ngentokke duit sak yuta. Ming tembang sak tembangan kuwi. Nek ora wong tresna, ora wong menyemangati, ora wong apa jenenge memberi surprise. Salam katur saking PWKS Sinunuan Kabupaten Mandailing Natal Sumatera Utara. Wo, mengiki padha nonton bareng. Nggih, matur sembah nuwun. Menawi saged supados dipun aturaken kaumenan sampun kula waos, Mas. Salam kagem PWKS Sinunuan. Dan Sinunu. Sinunuan Sumatera. Yo, daturke Mbak Neti supaya jumeneng. Ayo sepote ngono kuwi. Ya Net, nembang apa iki saka sobat ngebyar kepareng ngaturake saweran. Wah iki upama wayang sewengi ngono bali wis metu-metu kowe. Saweran iki tak tekkeke kowe kabeh, gandeng kiclimen ya saweran ya dilumpukke. Ah iya. Dibuka so akhir bulan mengkari pirang dina. Terus didum bareng-bareng. Iyo. Ayo Net. Iya. Napa niki, Pak? Loh, manut kowe iki ora ngarani ning sing gayeng, upama nek gayeng ya utawa kembang rawe utawa bisane lali janjine kuwi gayeng. Heeh. Liwong ya, Pak? Hah? Liwong. Are you serious? Yeah. Gayane wes ya sakaremu wae tak uja kowe. Heeh. Ayo. Bangane kewengku lu wong disekarep bae. Heeh. Dadi wis kono sakarepmu. Lah kenapa, Pak? Ayo manut kowe ke aku. Iya. Ki eneng meneh saking Pak Mas Ian Supriyanto Sugeng dalu kemawon untuk semua pandemen wayang mugi-mugi pinaringan sehat kemawon. Ora nyuwun apa-apa, ora. Langsung transfer, boy. 1 juta. Wah, kirim salam 1 juta ban. Piai-piai kok blobolomo doan ya, Truk. Heeh.
Nan aku wis gumun karo streaming penonton kuwi jan cul-cul ora omel. Ha iya. Ming kirim salame sak yuta. Ndak ebo nek njaluk lagu paring ya 2,5 ya, Tru. Ha iya. Ayo, Liwong. Ndlip. Dadi liwang atiku. Ya. Langgam riyen apa? Ora sak Sing langgam riyen. Langgam sik ya ora apa-apa ben kepenak. Dadi liwang dedeng tak tuntang dedeng. Engko bar kuwi terus entek lagu langsung tabrake nang ngebuk apa ngono. Tabrake nang anu jaipong. Ah iya, wis pokoke spesial pokoke. Heeh. Aku wis iso ngene. Oh ya. Ayo ngono kuwi. Ambean dikencengke. Ambuh draine nanti saiki. Edian. Ya. Anek dokok drai lah. Ilang. Ayo. Adeke ya tanggap kok begitu anu tak dandang tak tuku gedang. Gedange iki langsung ngene kok. Gedange tugel-tugel. Ceblok. Bagong ngene ngarane. Ceblok. Heeh. Wah apik tenan. Ayo ngono kuwi wis sing seneng sing delok karo sing kamera. Ha iya. Ngedep kamera terus dodole nginceng mempenge ra jaman-jaman. Iya. Ngati-ati tukang kamera iki. Nek le ngamera ora fokus, heeh. Gugu karo karepe atine kerem culek ning neraka. Dinyonyok nganggo drahi panas. Wah, matur nuwun. Heeh. Ah, gayeng ya. Ah iya. Ah iki Pak Duwi iki posisi sakit gerah we iso seneng kok iki iso guyu hahaha. Terus bar iki terus aduh. Wis. Katu-katu ae sehat tok ya, Tru. Iya. Ah iki isih telu sindene. Heeh. Iki si Wahyu mau terus isin ora wani ngematke aku. Ha iya. Mergo wis kalah. Wong takon latihan ning omah, latihan gerakan kok mung monoton. Kowe iki nek nang omah latihan gerakan yu. Empone ngono. Nek ming biasane mawon gerakane, wah ya wis ora apik kok. Ora menarik ming ngono wae. Heeh. Ayo saiki genti langsung loro wae to. Sapa? Orisa karo Tatin. Ya. Smackdown dengkulmu mlojot ora. Ayo pada jumeneng. Ya, yo. Nah, piye saiki wis lemu-lemu kabeh to. Orisa ya wis ora iso dikendalikan berat tubuhe. Saya lemu Tatin ya wis ora iso dikendalikan. Padha karo nganu apa? Yo, iki sing nyanyi Molen loro. Heeh. Molen semen gede-gede ya. Omong sa. Apa? Kowe kon sadi mundur. Oh iya. Ah. Macan Mas To. Mas Do kok to? To. Suaramu maju Mas To. Jenenge Toto. Iki wis mundur ya, Zai. Wis mentok iki lho, Mas. Kon piye meneh? Nutupi ketutupane aku. Ha ta. Raiku ketutupan ora, Da?
Sendene lho Mas, sik maju. Aku nek ora mundur ora ketok iki. Dikira dalange lunga. Ha iya. Delik ya, Pak. Delik. Ha iya ora ketok. Tembange apa? Napa, Pak? Tembange apa? Apa za? Tembangangan wae po. Yo. Yo. Tembang kangen dibawani. Kagem Pak Dwi mungkin enggal dangan. Ha iya kowe termasuk ngefan ro kowe tin tok dongake. Iki tiba saka lip. Wo. Alipe ra ono lawange. Ana. Kabotan paling Maksude rodane hidrolik kuwi ucul. Wah saka lantai 2 mak. Dueng. Ayo piye bayangno? Iya. Ora kantep. Monggo Pak Dwi semono gedene kae. Lemune ra dueng glundung. Ayo. Langsung, Pak. Mah. Oh. Iya, Sa. Kok langsung. Reza. Rizai ratae. Langsung Pak, emoh. Waduh. Nggih pun tak adus. Wah. Tekan adus barang. Ayo. Aku sik ya, Pak. Heeh. Aku sik. Bar urik to. Ora. Aku sik wae. Aku sik to. Wis ngene wae aku sik. Bagonge ngopo? Kowe ki ra melu bawa kok utaran mbasmu ora. Kowe ngapa itu? Kok emosi. Yo. Ah. Kowe ngapa itu? Aku pindah wae, Pak. Iki cek kamera ngono sengaja Apa? Dodo lho. Kurang ajar dodo yuk. Antil lho itu. Kamerawan kok arep suwe-suwe arep. Mas tak di zoom sing nggon bagian kene to. Sing ngendi? Sing ngendi, Tin? Hah? Kok kurang ajar? Di zoom. Atune. Wah. Ngapa? Ngapa? Hah? Ora di zoom wis. Walah. Sentimen lho sing. Oh, sentimen dodo iki. Iki dipateni wae sing iki. Wong-wonge wae sing dipateni. Oh, aja. Lagi golep wonge. Lebih lagi. Keseron Mas, aku krungu Mas. Mas Gune ya. Ayo kok awakmu jeblok-jeblok kowe gak meteng yo Antin. Ketoke mbuh, Pak. Wah, lah wis cilaka iki sesuk le cuti. Golek wong sing padha karo kowe angel. Wis ra apa-apa. Piye, Pak? Nganglang. Pak, Mbak, mau Pak. Piye, Pak? Wis meneng kowe wae. Acah kulino kemayu ya ngono kuwi. Padahal aku telake anu lho. Pak, Pak, krunguku ya Pak kok. ya sekarang mulai sing penting aku, Pak. Tekan ngendi jal. Dodo kon mundur wae. Ngisru-ngisrui lho iki, Pak. Le nyoteng kidul tembok kono. Iki padha ae sing kono ya padha ae ngerti di zoom ya kono diketokke. Mula kok nek muni wayang Srimen kok le teko setengah papat. Masang kamera dak tok tak tok ngono. Diunjun ngene. Wah, kurang pas ki nggo diunjun ngono. Oh, trembelipun. Tak kira nek ngabari isine apa. Halo. Kowe iki ngapa, Esa? Mbok sesuk sore dipresake. Lah niku lho gayeng banget. Rasa gagas iki ketok men panggungmu iki ning sebatas pendopo iki wong Jawa kae wong nonton rasa digagas. Nek ora ono tedake ana to dupak cangkeme. Amah dicokot jempolmu.
Apa lho? Ah iya. Ah kaya nati mau lho. Dandeng ya tangane ngene. Iya, Mbak. Wani mumbul lho nati saiki. Aku mah sing Semarang mah aku. Ngandel ora. Sing usul ta mesti. Ah saka kenong krungu ya aja. Jarine muni kenonge pecah meneh. Boludu. Ah iya. Lah napa? Oh, kae Parjo kae kok muni ngabari aku kenonge pecah meneh ngono. Endi ora tok tuthuk kok, asurane kok piok. Lah sing dituthuk napa? Ambuh takono Parjo ora takon aku. Aku mau jawab. Lah napa? Ndelike Parjo iki. Kok dibrangus. Ngono cemantol untu hati-hati. Nganggo masker kesusu. Ayo Parjo kae. Maskernya seperti itu. Iya, Pak. Tarik medun ra iso, tarik munggah ra iso. Bol kecokot. Ayo. Ayo tembangnya apa iki? Tembang kangen. Oh iya, berarti buka saka kendang. Ya. Matur sembah nuwun. Ya. Wis komplit ki mau. Wahyu mengko joget di rumah ya. Heeh. Dan diulang karo Kang Raka. 1 2 3 4 maju papat diulang-ulungake. Kuwi tembang gugur gunung kok malah kon dienggo hitungan wong joget.